Lho, wong iki ya ngono kuwi lho, Reng. Mula wong iki ya kudu kebak pengati-ati. Ngono. Padha karo wong angop. Angop ki lek kekamban le apa kuwi mangap. Kuwi engko lek esele mleset, ndak iso balik mingkem kowe. Apa enak ya, Tru? Alah, demu wong maku malah teko rumah sakit piye to kok itu. Dadi apa-apa iki lek ndak disesuaikan karo keadaan, engko yo mbebayani angop ki yo sak lumrahe. Kadang-kadang enek wong angop iki wah sego pecel angop, wong bengok barang ngono ki lek ora tata. Dadine yo kurang prayoga, yo kaya semari mau. Di bingkem lambene dhewe. Mana ya, Tru? Iya. Tule meneng dhisik. Aku dina iki tak rembugan karo bendaramu. Dados cetane rawuhmu mriki